Sugeng enjang para adi yuswa, sugeng pepanggihan malih wonten ing renungan padintenan adi yuswa ing dinten Kemis Legi 9 April 2026. Sumangga dinten punika kita nampi jejer Paskah lan Ajri. Paskah lan Ajri. Para adi yuswa, Paskah punika intinipun kapitadosan Kristen. Awit wungunipun Gusti Yesus numusaken pengajeng-ajeng anyar kangge jagat ing satengahing gesang ingkang kebak raos ajri lan pacoben. Paskah minangka kabar kabingahan bilih pecah sampun dipun kawonaken. Wungunipun Gusti Yesus bukti bilih sih katresnanipun Gusti linangkung ageng saking dosa lan sengsaranipun manungsa. Milanipun Paskah boten namung riyaya taunan nanging ugi uleman kangge gesang ing pengajeng-ajeng sejati. Matius 28 ayat gangsal lan 6 ngendika, ananging malaikat mau ngendika marang wong-wong madon mau, kuwi aja padha wedi, sebab aku ngerti kuwi padha goleki Gusti Yesus kang sinalib iku. Panjenengane ora ana ing kene awit wis ungu kaya kang wis dipangandikaake. Padha mrenia delengen panggonan kang mentas kagem sumare. Ayat punika ngendika, bilih wungunipun Gusti Yesus minangka nuhoni prasetyanipun Gusti Allah piyambak. Malaikat ngendika amrih para wanita boten ajrih awit ingkang dipun padosi sampun boten wonten ing kubur, sampun wungu. Nyata sanget bilih panguwasipun Gusti nglangkungi winatesing manungsa malah kepara ngawonaken pecah. Para adi yuswa, asring gesang kita ngraosaken raos ajrih. Ajrih gegayutan dinten ngajeng gagal utawi kecalan. Nanging lumantar malaikat Gusti ngemutaken amrih boten ajrih. Awit wungunipun Gusti bekta jaminan bilih Gusti ingkang tansah nyarengi lan makarya ing gesang kita. Nalika kita ngadepi pepalanging gesang emuta bilih Gusti ingkang wungu saged bekta ewah-ewahan lan pamulihan. Monggo sami gesang kanthi kebak kapitadosan ingkang jejeg nilaraken raos ajrih lan purun dados seksinipun Gusti kangge sesami. Kanthi mekaten maknaning Paskah nyoto ing tata gesang kita. Amin. Sumangga kita ndedonga. Matur nuwun Gusti. Dinten punika paduka ngendika raos ajrih kedah kawula tundung awit paduka sampun wungu. Wungunipun paduka nyarengi kawula nguwalaken dosa lan malah kepara paduka tansah mranata lan berkahi kawula. Paduka berkahi para adi yuswa dalasan anak putu kawula ing pundiya papan. Monggo paduka ingkang reksa, paduka ingkang nganti, paduka ugi ingkang tansah paring berkah. Mirunggan kalau pasrahaken Bapak Saka wilayah Sekawan GKJ Magelang ingkang udasa mangke nembe nandhang sakit. Monggo Gusti paduka ingkang ngrimati, paduka ugi ingkang badhe paring berkah bagas kesarasan. Mirunggan kalau pasrahaken Ibu Priskila Runtiningsih GKJ Mertoyudan ingkang udasa mangke nembe nandhang sakit. Monggo Gusti paduka ingkang reksa, paduka ingkang mitulungi, paduka ugi ingkang tansah nganti. Kawula pasrahaken Ibu Wahyu Ujianto ing GKJ Magelang ingkang nembe nandhang sakit. Kawula pitados paduka ugi badhe ngreksa paring pitulung matemah bagas kesarasan tetep wonten ing piyambakipun. Sawetawis sedherek kawula ing GKJ Guntur Geni, Bapak Y Sudenal, Bapak Y Rasidal, Ibu Sartini, Bapak Ibu Supriyono, Ibu Joni, Ibu Daniel Suharyanto, Ibu Pratono, Bapak Stefanus Ngadiono. Monggo Gusti paduka ingkang tansah makarya matemah sedaya sedherek kawula punika enggal nampi wetahing kesarasan. Kawula pasrahaken astama kusala
wayah buyut saking Ibu Soekarjo ingkang wedal sakmangke nembe ing pemulihan lan ugi nengga operasi malih. Sawetawis sedherek kawula ing GKJ Sukorejo, Bapak Sobri Pranoto, Bapak Roger Antoni DL, Bapak Kadaryanto, Bapak Samuel, Ibu Tumini, Ibu Susmi, lan Ibu Suminem. Sedherek kawula ing GKJ Sragen, Bapak Bambang Kristono, Bapak Joko Prayogo, Bapak Tri Nugroho. Sawetawis sedherek kawula ing GKJ Magelang ingkang nembe nandhang sakit lan ugi wonten ing pemulihan. Bini Sepuh Dwi Murwanto, Ibu Bambang HN, Ibu Rahyuni, Bapak Suparmin, Ibu Sutrisno, Bapak Joko Umboro, Bapak Rudi Prastyo, Ibu Ediati Sarmo, Bapak Manggu, Mbak Cilik, Ibu Pratiwi. Mekaten ugi Ibu Kristina Sri Suparwanti Ningsih ing Gunung Kidul. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Wonocatur, Ibu Daniel, Bapak Ujianto. Sedherek kawula ing GKJ Kabluk, Ibu Suwarti, Bapak Darmo. Sedherek Susi Artowati, Bapak Edi Mursetyo, Bapak Yosua Jimmy Paningsang, Bapak Triyoso lan Larisiena putranipun Bapak Viko. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing Pugeran, sedherek Rini Subekti, Bapak Minto Taruno, Bapak Sugiri, Bapak Rakino. Mekaten ugi sedherek kawula ing GKJ Antp Salatiga, Ibu Paini, Ibu Jumini, Ibu Juminah, Bapak Joko Wahyu Adi, Bapak Kustam, Bapak Sukiman, Bapak Slamet Mulyono, Ibu Tuminem lan Mbah Jah. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Telepok, Ibu Wiryo Sumarto, Bapak Yutam, Bapak Karyadi. Sedherek kawula ing Klaten, Bapak Suranto, Bapak Harsono, Ibu Tiwi Bambang Sutomo. Sedherek kawula ing GKJ Ngablak, Ibu Wahyu Ningsih Wakijan. Sedherek kawula ing GITJ Trangkil Pati, Bapak Ibu Karyo, Bapak Ibu Toyo, Ibu Nani Cahyono. Mekaten ugi kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Sragen, Bapak Adi Sungkono, Ibu Astuti Purnaningsih, Bapak Warsito Riyadi, Bapak Suyanto lan Ibu Sumiati. Mekaten ugi kawula pasrahaken Ibu Otniel Ngatius ing Wonosari, Bapak Yohanes Kuncoro ing GKJ Immanuel Solo, Bapak Wijongko ing GKJ Sedayu. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Wedi, Bapak Sudiat, Bapak Paminto Saputro. Ing GKJ Mijen kawula pasrahaken Ibu Purwaningsih Sunaryo, Ibu Elizabeth Indarwati, Bapak Setyo Margono, Bapak Moses Taji, Ibu Budiman Bultom. Kawula pasrahaken Bapak Daniel Agus Suwarso, Ibu Yemima Armuyanti. Ing GKJ Pamong Utomo Kalinegoro Magelang kawula pasrahaken Bapak Mardiono, Ibu Marsudi lan Ibu Sri Widarti. Mekaten ugi kawula pasrahaken sedherek Hesti ing GKJ Wonocatur, Ibu Lilik Sutopo ing GKJ Semarang Barat. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Ungaran, Bapak Hono Hadi Prasetyo, Ibu Risti Ningsih, Ibu Dewi Teguh, Ibu Kristini Sunaryo, Ibu Suwartini Hadiono, Bapak Dwi Putro, Ibu Sugito, Bapak Sembiring, Ibu Surisno, Ibu Munarti, Bapak Ibu Tugiman. Kawula pasrahaken Bapak Yohanes Mudadi ing GKJ Tuban. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Wonosobo, Bapak Lazarus Samijan, Ibu Endang Sarjono, Bapak Yusuf Sunaryo. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Gondang Winangun, Ibu Lasiem lan Eyang Sarwito ing GKJ Ngalian. Duh Gusti, kawula pasrahaken sinten kemawon ingkang wedal sakmangke nembe nandhang sakit lan ing pemulihan. Para adiyuswa ing pundiya papan, monggo paduka ingkang reksa, paduka ingkang mitulungi matemah sedayanipun menika paduka kiyataken lan paduka paringi bagas kesarasan ingkang wetah. Kawula pasrahaken sedaya pandonga pasambat kawula
wonten ing asta paduka Gusti kawula Yesus Kristus. Amin. Sumangga para adi yuswa kita tutup pepanggihan kita renungan padintenan adi yuswa kanthi ngrepekaken kidung. Sumangga.